ket mau mlaku ae iki ini gak ada ora to, Kak? Ya iki lho. Iki pokate. Oh, iki pokate. Oh. Karena nang dina. Kene iki nang 40 patang gitu. Oh. Iki lho, tau oke. Beda. Iki jek wingi tahun wingi metu 3 kintal punjul 3. Iya, apaan? Pedok terus berarti HP. Dia teko. Oh iki tinggalan kibule. Mboten, Mas. Yalah, kowe iki balanan le, balanan aku iki. Diajak sapa? Kowe mau karemu piye? Karemu piye? Diajak mbambung aku. Bambung. Hanya lulusan pokoknya. Lulusan pokoknya.